Kepareng boten kepareng kula kedah medal mergi menika kulun awit mindak dados pengajeng-ajengipun para kadang kula Pandhawa. Ulun dewa. Yen kita ora manut miturut marang ulun bisa kelakon tak rodo paripeksa. Budya tak sembadani Bangga Tarambung. Minges-minges kordan lir landheping Trisula. Betari Durga. Amit-amit aku nungkak krama karo kowe yen kanthi didasar ngrodha paripeksa senajan aku titamercapada ora bakal tinggal glanggang cara mlayu Pulanggana ayono tak labrak kowe. Pulanggana napa Bu? Iki yen ora kleru kaya Bathara Kresna ingkang metokake marang aku. Aja kesuwen ninggal ditakon. Kok ora celat? Wis ora sajak omong-omongan to. Padha Basuki kulup nata Ndrawati. Ih, panestunipun Ibu Betari kados mboten kirang tunggal menapa. Pati Udawa padha slamet. Bangedanipun Ibu Betari kados mboten kilang setunggal menapa. Oh, masing celat kae. Nek ngono kae aku. Lah iya ya kae Pulanggana ya dadi Udawa. Trembelane. Udawa, wonten dawuh menapa? Cilaka to. Mosok lha melu kaya dijak ngono. Lah iki lepot temenanan. Wong wis tanpa duweni 11. Kowe kok dengaren temen Udawa kok ora iso omong. Ilat kula sakit Pulanggana. Lara apa? Sakit gomen Pulanggana. Jajal melet. Kok kirek. Malah ngoneke wong kok kaya kirek. Akang yo ilate dogel-ogelke gene iki ilate ora apa-apa. Mati ya. Wis cilaka tenan mosok melu kaya nyelo-nyelo melu. Bathara Kresna wonten paring adaw bakal lumiat ana ngendi sajak kok kaya nyolowadi temen ditutake karo Pati Udawa. Mongko adate sing ngetutake Sencaki kok iki Udawa. Sencakine karo agek repot kok ya ora melu ora apa-apa. Udawa ya ora padha dene rombongan kok ya Kresna. Inggih. Gentenan ding bar Sencaki terus Udawa. Ngono kuwi jenenge adil. Kresna adil upama melu kabeh biayane kuwi. Tak benerke ngono kuwi. Melu ki mboko siji sing sekirane iki kena digunakake ngono. Upama ngejak wong sing ora kena digunakake gak isane ming melu boncengake ora iso. Ora ana gunane to. Mongko kon kerengan ora wani ae ora sah dijak wae. Ming brengos-brengos tok. Lak temenan to. Mandel boten lak dicemoni. Yen kena tak pringgake becik. Aja tok bacutake anggonmu bakal lumaku. Ingkang metu dalan kene ya nggih. Ih sebabipun menapa yang Betari? Iki bakal tak nggo angon baju barat. Sing isine baju baratmu tak sebarake ana Mercapada supaya analiti marang kananing jagat mbok menawa ana wong sing tindak angkara murka kanthi dasar tumindak kang samudana kuwi wajibe kudu dadi pangane baju barat. Lah lurah amah nyemoni meneh. Nek jane niku nyembah kali awake dhewe Mas Ali kocok baline awake dhewe nyembah kali niku. Ya wis menengo wae waton aja nganti ketara. Ha niki pun genah ketala kok. Alpom nyula ketala ya ketala. Ha ketala kok ya aneh. Wong genah kowe ora iso omong ngono kok ora ketala kuwi arep apa? Ketala kok. Kepareng boten kepareng kula kedah medal mergi menika kulun awit
mindak dados pengajeng-ajengipun para kadang kula Pandhawa. Ulun dewa. Yen kita ora manut miturut marang ulun, bisa kelakon tak rodo paripeksa. Budya tak sembadani Bangga Taramung. Minges-minges kordan lir landhepe ngetrisula. Betari Durga. Amit-amit aku nungkak krama karo kowe yen kanthi didasar ngrodha paripeksa senajan takuti tamercapada ora bakal tinggal glanggang cara mlayu Pulanggana ayana tak labrak kowe.